Inggih, inggih. Wah. Iki isine apa wae iki, ha? Ingkang wonten saklebetipun kain pethak menika sedaya pusaka kula. Mbok coba dibuka isine apa? Kagiatri sang kapirang renangkul kinempit kempit dosangretnaning bawana ladalah ladalah lah kok pirang-pirang men gamanmu iki maneka warna wujude pusakamu ana sing wujud panah ana keris biyu panah bedore wulan tumanggal iki sing iki bedore wulan tumanggal iki jenenge apa iki menika naminipun Kyai Pasopati Raden Pasopati inggih kaya wis tau krungu aku ning lagi iki aku ngerti lha bedore kaya manuk iki menika Kyai Hardo Dedali Hardi Dedolo Hardo Dedali oh iya kaya wis tau krungu Hardo Dedali apik-apik men lho sing jenenge terus keris iki iki apa iki jenenge inggih menika naminipun Kyai Pulanggeni. Wah, cetha kowe maling. Wah! What? Maling kowe.